Mam. Tania Rekor. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen kowe wis mati rasa ndang ngomong. Apa tinyangga katresnanmu? Yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen kowe wis mati rasa ndang ngomong. Aja mbok kandhani karo selendangmu. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Luntur tanpa warna bekas ning kambingku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Bilang arep bakal balik ning tanganku. Ilang bareng rasa tresnaku. WM Marebon. Yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa ndang ngomong. Apa tinyangga katresnanmu? Yo! Yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa ndang ngomong. Aja mbok kandhani karo selendangmu. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Luntur tanpa warna bekas ning kambingku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Ilang arep bakal balik ning tanganku. Ilang bareng rasa goyang kembali bareng WM Marebon. Dino Audio. Tania Rekor motor Simadun. Jabar bersama Dino Audio. Jaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa ndang ngomong. Apa tinyangga katresnanmu? Yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa ndang ngomong.
Satu permintaan dari Bapak Mengganti sudah terpenuhi. Ada Nggih. selendang biru. Sampun katuran nggih Bapak nggih. Matur